Dari keluarga besar umur budaya akan hadir untuk anda semua ini dengan beberapa satu buah tarian yaitu tari jarangan buto bersama keluarga besar seni jaranan campur sari warna budaya.
apa-apa terabasan, apa-apa kita sahabat ya pada sini ini. Cip. Hey, bocah, loro dinane iki sing wis ana papat kene, Pak. Ngatur iki kauman nuwun barang kowe iki. Yo kene dinane iki sing semangat isine nguyuk. Salah si jeneng pagelaran sing wis ora kena disambeteng yo kuwi jari jarana campur sari werbudo yo. Sapa tratah ringin agung. Kumpulane bocah wer-wer kudu dimangerteni iki. Nanging yen to kadane wong tuwa aspok kita yo jopo nanging dinane iki yen to ana ing werbudo yo werpo jeneng bocah. Ning perkara bocah sing njeluk wae. Kabeh padha jujuk dhuwur rekreasi wis ora kena disapae teng kula. Dinane iki kudu dadi salah sijining pagelaran. Sing apik sing ana tatanane yen tau sama tatanane bakal tontonan iki kuwene tuntutan. Ora tetep sembang kok terus tontonan digawe tuntutan aja. Yen iso tontonan kuwi ana tuntutane. Sing apik yo kena digawe saben dina sing ala yo padha dibangun rapi-rapi. Kono sing padha satata. Ana kala marang ke ana kala ere. Kono. Dinane iki mbajet iki lelakon dinane. Ayo. Isuk weh jebul yang bini selagak matu pancen leh ditoknya awan-awan ku yeman-yeman breh ayo dinane iki leh uwer budaya jangan digawe kunci wayo peparekan bangun uwer budaya
sopo sing bakal maju lawan jeneng iso dinare iki wis tak nganti jeneng pati ayo aja nganti leno bae tamu dinare iki yen tombo aku musuh kowe tak parati turen musuh dipun turen ning aku timun iki timun lagi turen bakal acur bapak seperti ayo maju